Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara pergiwa handadekake bingung rasaning atiku ing atase syadilan pun kakang jejering penganten anyar ananging parantene ora gelem atut runtut reruntungan malah mendra saka kasatriyan pringgondani andadake bingung rasaning Gatotkaca tuku bawang kleru merica wis kebacut sayang jebul mung dianggep kaca duh mbok gunung ratuning manis pindha karya lamong kati pundi dadya usanane anggoning sun hangong hawiyati tanwu rung ngemasi rakanto mbok gunung kene Yayi tuku jamu ning Suramadu nyanding sliramu rasane yuhu ayo toh apa siadi kuwi lali marang prastiamu marang jeneng ingsun pergiwa sapa iki kok bisik-bisik sak mburiku suarane kaya pergiwa ning sajake Gatotkaca lara apa to paduka kuwi lho sak goleki nganti tepung gelang jebol ana papan kene iki kaujutan kaya pergiwa ing satengahing sendang kowe apa pancen pergiwa sayekti wong ayu pergiwa paduka menika kados pundi kula menika pun pergiwa Kakang Mas Gatot sawetara suara ketemu rasa pangling rasane pun kakang lah paduka kuwi dadak linggar saka kraton ngaten lho dadi aku ya bingung wong atase manten anyar kok ya dadak delikan ngaten menika lho pergiwa tenan inggih Kang Mas Gatot pergiwa sing tak gandrungi seprana sprene wanita ora ana liya kajaba mung pergiwa
putrane Semanten ugi Paman kula. Arjuna. Dopar kiwa puja ning wang nyoto sulistya ing warni mung sirapan ana liya kang gawe ketaring ati Kang Mas Punten mami sampun ngrumpa langkung Semareka den Iki piye prayitna malah ngebroke wit. semurire iku ambalik Nandur koso malah mbok. titiyane Gandayana titi sulnya purnama sasi Kene. oh Inki Kakang Mas Gatotkaca ngastakaken dawuh paduka. Lah iya ta. Cara Gatot tenan apa ubune lho. Aja sembrono lho. Iki ya karo Gatotkaca kok. Kok ya melu-melu mrene barang ki lho. Lah nggih. Lho, Ora percaya apa piye wis tak goleki rono-rono kok ya. Wong mau wis apik-apik gelem muni kok saiki mati ki ana apa gareng? Konslet. Ora Konslet to. Konslet iki karo aku ngono lho, Lah Petro. nggih mergane kepanggih kalih Gusti Pregiwa kok terus konslet. Monggo Ndara menika matur. Jan. Tinimbang ngupati tekan ndi ora ketemu jebule malah teng Sendang. Kadangipun Kakang Niku apa Yai dados dereng?
Pun Durung. ciblon. Wah, ngerti aku melu-melu. Saupama jeneng sira ora teka iki mau. Ingsun ku arep ciblon kawan Badhe Tregiwa. lelumban ngaten nggih Kakang. Lah kowe dong ganggu wae ngono Ning lho. barengane Aku yo sumuk kok boyo durung entuk sawatara adus. kok malah teka pating jeruntul ki arep apa Bagong. Delok kok. Mau lagi adus keringet tak kandhani. Kakang. Kadangipun Mas Kakang Gatot. Yaya Abimanyu. Inggih kula wonten dawuh. Apa to darunane dene Siadi merepeki lakunipun Kakang nganti ana ing samadyaning wana iki Yayi Abimanyu. Inggih Kakang Mas. Saderenge kula matur nadyan kirang prayogi pun Abimanyu ngaturaken sungkem pabekti mugi kunjuk sehandap pepodo paduka Kakang Mas. Iya kadangipun Kakang Abimanyu nadyan to ing sengat tangahe marga Siadi ora lali marang Subasita hatur pangabekti ngarasanipun Kakang ndak tampa gawe suka gemiraning tiaspun Kakang Yayi Abimanyu. Inggih Kakang Mas. Waleh-waleh menapa anggen kula prapta mrepeki dhateng paduka. Kula kautus dening para pepunden kinen ngupati paduka awit sampun pinten-pinten ari anggen paduka cengkar saking pringgondani tanpa pepoyan pramila Kakang Mas kula atur enggal-enggal kundur wonten ing pringgondani Kakang Mas. Iya kadangipun Kakang Abimanyu sanadyan to Gatotkaca amung lunga sedhela ning sajae wong wis gawe kapanging para pepunden. Mula kang saka kuwi mara gage Siadi lan para punakawan dhisik ana laku pun Kakang bakal sumusul kunduring pringgondani Yayi. Nggih mangestuaken Kakang. Syukur alhamdulillah. dawuh. Ayo, toleh. Siadi. Monggo Sesandingan. Bakal tak ngerti Ya. Bagong. Monggo, monggo. Aja wis sumelang kowe. Ya, Tra. Nah, iya. Yayi Pergiwa. Nuwun kula wonten dawuh. Yen sayekti ngono isih rasa kapang rasaning penggalipun Kakang. Semanten ugi kula. Nanging sarehne kadangku si Abimanyu sumusul tindakipun Kakang. Daya-daya ayo sun kanthi kundur. Tansah mangestokaken dawuh paduka Kakang Mas Gatotkaca. Nanging rehening pun Kakang bakal ngegono ngambah dirgantana. Prayogane Siadi mancing ana ing kancing gelungipun Kakang Yayi wong ayu. Ngestokaken dawuh. Mara gaginggal samapta.
piye? Apa wis bayar dum-duman to, Pak? Kok celuk-celuk ki ngopo? Dum-duman apa? Ki mesti sar bayaran. Wong Ndara Abimanyu ki lakune rikat kok malah aku mbok ndek sak adik-adikku kudu mire sawetara. Lah kok nek selak adoh Ndara Abimanyu temu buan adoh yo buan. Iki ana bakune ngene. Ya tolong mikir. Bapak iki aja jubriya. Piye mo? Karo ndaramu pringgondani. Rubio ben dowek dhewe, Rubio. Kok Rubio? Curiga. Curiga. Tak kira nek Rubio tanggoku kae. Zaman saiki basane kaya ngono kuwi. Oh. Piye, Pak? Aja-aja juragane awake dhewe para Pandhawa ngono nemahi apa-apa ngono lho, Le. Lah tuh kersane Bapak, Aku saiki duwe karep ngene, Le. duwe ego vertikal piye? Ego pritikel kene-kene. Rada cedhak nyaket kene. Cedak. Mergo gaweane iki dhewe-dhewe. Ya. Piye mo? Ya aja kaya ngono. Lah jare kok nyedak. Ya sak murwate. Kene apa tadi? Ki sajane kaya ora Kok kaya wigati gawat. Nolo gareng. Ya. Tak bisik ya. Oh, Rungokno sing temen. Ya. Iki gawean baku. Ya. Oh, siap. kok nyaur utang. Ora. Kowe dhewe engko. Nah, iki gaweanmu rada abot, Petro. Piye, Mo? Ning sing taliti tenan ya. Heeh. Permati sing ati-ati. Iya. Ya, ngene. Atau malah dicokot kupingku. Kowe iki kok ya Piye, Bim? Oh iya. Ya, Wes, sing Tit. ati-ati tenan. Ya. wes, Petro budal. Petro budal. Tak budal. Aku tak budal, Pak. Aku jare, Pak. Ah, kowe iki. Wes. Oh, ngono. Iki tenan iki. Ya. Wis andum gawe dhewe-dhewe. Ah! Kene dalane. Oke. Dalane lek. Sidikara golek pepadang. Rararian kang agelung mayang kang agelung mayang mekar nyirik nyungklang kudane den candhet miring toya tresno Gusti. Kok tansah midhel kemawon menika wonten menapa, Gusti?
ya ngembang. Injih dawuh. Lah ngaten menika lho. Jeneng sira ora bisa ngrasakake sungkawaning atiku bisa. Sungkawa wonten menapa Gusti? Panjenengane ingsun kuwi rak jenenge manten anyar to piye leres. Manten anyar garwaku Kakang Mas Gatotkaca kok ya jerninggal wae lho. Kepareng matur Raden Gatotkaca menika linggar saking taman menika ngayahi jejiban luhur Gusti Putri. Jejiban luhur kuwi kaya ngapa to piye? Jembeng kasangkara murka lajeng menapa-menapa menika jejipun rampungi Gusti. Nanging aku ya jejiban luhur lho piye? Injih mangke sekedap malih kondur mboten sisa sungkawa ing manah ngaten menika lho. Kek mangsa bedhidhing ngene lho piye ngapa aku ora kadem mboten pitados injih kapang injih. Manten anyar kok ditinggal lunga. Lho. Mboten sisa muwon. Lho kae sapa piye gledang kae sapa piye? Dikangeni kok ora kerasa Raden Gatotkaca menika lho. Jebul garwaku Yai Pergiwana kene. Injih menika kula biya ngemban. Oh. Menika lho Gusti Putrinipun menika. Waduh kene. Kang Mas Gatotkaca. Ya, panjenengan menika lho dipun kangeni kok nggih mboten kraos to? Sing ora krasa kuwi sapa? Senadyan pun kakang anggonku. Sawetara mentar saka kasatriyan. Aku para mangsa adoh kalawan siadi. Nganti meh lali anggonku bakal bali ning pring gondani. Kowe ngerti ora? Lah injih kula menika nggih nyrantos lho Kang Mas. Anggonku bakal bali nganti 1000 kutha tak liwati. 1000 ati tak takoni. Kok kaya lagu. Kuwi lagu to. Lah nggih. Mbok rada caket ning arep kene to ya. Nggih. Kula menika semelang lho Kakang Mas. Mengke kek panjenengan wonten mriku sampun boten tresna kalian kula. Menapa wonten wanodya sanes ingkang panjenengan tresnani kula ora nggih cupriya ngaten. Telenging ati pun kakang ora ana liya wanodya. Kajaba mung Yai Pergiwa kang tak tresnani. Saestu. Saestu lho Kang Mas. Kek menika manten anyar kok ya mung ngono wae. Lah banjur yen manten anyar kuwi kudu kepiye? Nggih kados padatanipun menika lho. Mikul suket dintel-entul. Sareh ning wis caket ayo ndang kumpul. Ngaten. Dina iki durung ana jadwal arisan ya. Kok ngangge arisan menapa nggih Kang Mas? Lah kuwi njaluk kumpul-kumpul kuwi mau.